Sugeng sonten nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih teng kontene Mbah Ji. Wintan wis ngededer karo mbahnya Mbak Inces. Matur nuwun nggih. Jenengan ngirimi sayuran sakmono akeh tak bagi ambek adikku loro, Dik Dewi, Dik Susi. Iki Dik Dewi ndelok bal iki karo Pak O. Ndek ini kene menang pemirsa. Aku gak delok bal dino iki ning lapangan. Aku pengen maem-maem iki karo tetangga. Ini baju dari Mbak Nita. Wes dipakai. Dipakai mbahnya. Mak siapa yang gelar kloso Mbak Nita Mbak Sendok oke Mbak Bawa anu apa jenenge ngisani solar ya mesin mesin wes entar ning kono duduk sik ngalesek apa ditoto mama. Wah, jos mak, yes ngene keren kok. Loh, ngene kena kabeh. Ambilin mama bantuin, iki gorene sik. Kasih dijak mama bantuin mama. Ku somben nek wis walah jos ki. Jos giandas. Assalamualaikum mama. Assalamualaikum. Mama minta tolong ambilin ewange gawe itu apa? Gawe cukup no air dari pancing ini. Woi Amet nggih mak. Bisa dok, iya wes itu. Mama dibantuin ya. Piring plastik lah ampun mama. Alah mak, mau repotin mama ya. Dipasti mama kan? Pak Silo yang kamar. Oh. Pak Silo kan tidak. Pak Silo sama jukuk nasi lo mak. Iya, tak jukuk nasi. Jukuk nasi neng mangkok anu nasi sambel apa? Sambel ae mbek kuwi kon leh. Nggih gampang ngono ya. Iya mak. Sip. Tidak jangan. Nggih ya. Iya. Iya. Maca ya. Gol. Mak krungu mak kok kene mak gol-gole Pak Lurah. Gole lho. Ning anu delok bal. Wes ayo Mbak, Mbak Rasti wis ngene ae. Lha sampean ki mang gak delok bal genyong. Ora budal. Aku wis keri ki wis gak apa-apa. Wes ora apa-apa lek sumes ndang tang tanduk ndang. Tak critani aku ndek mang makjah mateng langsung dah. Waduh. Iya ndang. Ayo bareng-bareng nduk ning kene ya Allah. Iya mak, ndang juga. Wes ngene kan ketok kabeh. Pindang wis bem. Aku ki pokok iki santai aku guri aku megak iki ndek mumpat. Aku santai sing penting iki lho do Mam. Mbak Rasti ayo sing akeh Mbak. Engko pokoke aku mau nggawa mantuk sego lho Mak. Dalem. Sambah? Betul lah niki. Mengke Mbah kula pokoke pengguri ae kok Lek sing banyak, Mbah nek kula sing ngeten iki Mbah nggih, kula saged ngeten kesum ngeten lho. Ora apa-apa lek sedelok segone akeh. Iya. Oh iya sampe lali sambel. Ora tak anu mah ora tak pon. Berarti sing dijak gak enek berarti anu pemirsa aku kan ndek iki pengajak iki ternyata tidak ada di rumah. Berarti ndelok Pak Lurah, ndelok bal. Dereng, sebentar Tan, sabar Tan. Ndangdu.
doyan aku. Gak apa-apa lek Sum sing banyak oh. Judulnya apa lek? Kluweh. Aku ki nek kluweh tak campur kacang lek Sum seneng kuwi. Krai? Ayo pemirsa. Ayo ndang monggo seger. Dek, corona dek. Ini pakai nasi ya. Ini ras. Siapa yang mau merapat sini ayo. Nggih monggo ayo ndang. Wes gak apa-apa pemirsa yo kontene maem. Barik lana. Fima. Rasak tanah. Wakina ada benar. Amin. Walah, nenek mak mbah waki. Enggak apa-apa. Sesuk urung rencanane. Lah sesuk ngaji e. Ora apa-apa lek Sum. Sesuk acarane ngaji sik. Ndange lek. Iki malah jek bingung apa Mbak Yun sesuk nggo ngaji. Mbah ide aku dhewe ya bingung aku ngono. Sama tek sithik lek Sum. Diet. Aduh, rasa diet. Ayo Mbak Rasti tambah lagi. Banyak, banyak. Mboten sah diet Mbah jenengan. Ben lemu banyak. Nggih, ben lemu, mboten sah diet. Oh, ngene iki lho nggone makjah ya anggere nek wong lewat ngene. Kotak. Mas ya bengi yo krungu, grotak ngono. Seger ya lek Sum. Karek mangan. Nggih. Ono rambas yo Mbah. Mbah. Ngapunten ngantek yahmene soale kula wau ki ngantos siang Mbah, makjah nggih tak kabari. Ma, aku enek urusan apa ning rumah sakit. Aku celok oleh. Lihat, kok celok oleh. Dadak ndelok Tak ban. ndek monggo bojone kok saiki monggo sore lihat monge dek ning rumah sakit Mbak Yuna. Ngurus surat, Mak. Tadi nunggu dokternya, dadak dokternya ternyata hari ini tidak jadwal piket. Terus disuwuni nomor WA, Repa. Karek tak critani kok pendeke karek tregak-treguk. Lek Sum kene ngono. Besok. Bangun tadi bose laren. Mama itu nek maem nek saipri ta, Mak. Jenengan. Mesti aki. Loloni anu nek aku dindo sithik dik. Aja sithik. Aku telah wis ngene iki wis suwe kan akan ngombe niku. Pokoknya aku kok gak usah nggawa mantuk lho, Mak. Ora usah nggo nasi, ora usah sayur, apa gak usah. Seger. Mbak Rasti monggo lho Mbak meleh. Jan sampean nek gak nganggo sambel Mbak Rasti. Oh iya. Ora apa-apa. Jerene Mas Dimas sih wong isin ki kadang ora isi. Ndelok-ndelok aja lek sumong kene ora nyolong kok ya, Mas. Ora nyolong, ora ganggu wong. Oh. Tanduk intene? Lho? Bakal mau anu. Iya. Sip, Bah. Ayo sore lek berduduk kadang-kadang mau lek. Jam 1 ki lagi nyampe lek Sum. Beduk terus ngepom beras langsung balik ngepom beras. Terus sampai ngene tak bari saisah lek dadi aku masak bar saya sambar. Dadi gak ngenteni yo carane aku. Mama papa Urip kowe. Pokoknya aku nek mergawe mbek saisah dadi bar yo bar saisahan. Ngono le. Alhamdulillah. Yen gak yo Jah. Ini sampai bar aku akrah sampai saiki gak. Gak saiki pinter dolan ya. Nek aku ngono kan nak masak gak iso aku ngewangi saisah yo nek ngewangi le. Soalnya kan menu kabeh sing ngandel bumbu kan aku dadi aku yo gak iso rono rene. Pokoke yo supa sapa sing saisah ngono aku. Kan digore Mbak Nunung. Kan sithik Boleh bener. boleh mak Samene ra aturan karo Ndo. Timbangko, ya timbangko kan ini apa anu ini kuwi kudu kala kuwape mbak Ibu. Wes iki menune apa tak masak kon masak mak jabe. Ada sendoke Mbak Ibu. Enak ya wis. Pripun Mama? Jek, aku sendoke jek. Oh ya wis. Weh, Alhamdulillah. Ini nek seger ya. Aku tak bisa ini. wis saiki kene. Ora ning jero lah. Saiki samene kecil saisan sak ngene. Lewane cuma kudungan yo. Pemirsa, lewane kudungan. Enggak Mana enggak pemirsa? Jare pemirsa ribet.
Mak Sumi jakno Bu Yuni mosok nek mbok syuting nek sampean butuh gudung telotok. Mosok ngono wae. Alah yo ben aku ngono. Kan kadang sama tak syuting nek aku pancen enak. Teloknya wis enek. Saiki gak enak banget jeneng tiga. Yo bilang itu itu bingung kan bose rono gitu. Apa enggak? Ini bose rono itu kan kerja Alhamdulillah. Tapi awal Sudah Mbak Ikan. Kami ini lagi Mbak Ikan. Iya, Sudah, Mak. besok berarti ini Enggak, aku tak tahu nih. ada menang. Enggak. Kalau apa mau dikajian? Nanti lo tahu Belanja Mbak Dami. Mbak Dami wes. Apa itu kacang sambal, Enggak tahu lek di pasar aku. Mobilnya apa sih gawane Pak Rono? Gak apa-apa budhe tak ono-ono, jadi maksud nggen nganggo ora lho, apa nih kan mobil. Jadi nek dideleh ning ngarep, repa ape metu, ra ketang bengi. Oh gak usah nyasak-nyasak wong. Lah tak kok ning ngarep e, Mbak. Iya. Tak apa dia sambel iki. Ono ae. Padahal mau Berapa gelem kok ning ngarep Kan nyisek. Gak apa-apa ya nang kono ae. Besok Sabtu Maksum jualan ya. Pendilan gadu sing badhe lihat pentas seni. Iya, roti bakar. Oke, dibakar. Nanti bisa tumbas pecel sayur. Jangan tewel piring Mbak Yun. Oh, kan sayur tewel. Jangan tewel ambil jangan liwat. Gimana yang Jawanya? Enggak minta. Insya Allah nanti. Ayo dia dulu. Tak isane kono. Iya. Arep perkara delok bal. Lepel. Wis dadi ora Kelar bal iki kok wis warak. Mosok gak kelar ya. Lah nek wis warak gak dadi lengalene ngene. Ya temen ning di pare tak metu. Paling aku mesti marani mlebu sampe ning omahe tutupan iki. Gelar tempe. Gelar tempe. Maksudnya ngene lho paling Mersane iki paling wong ngajak kacau. wis sore paling ora sida nggo paling. Orang gelar tempe pemirsa. Lah apa gelar masuk pun ning kono ning ngene nek dasif no ning tempe. Cekate. Heeh, ngono. Nek gak Lah delok kok yo. mulane beduk Nek gak yo delok Mbak yo Dijo. paling nyegat Bar tempe. beduk ereng-erengan mang bar beduk tenanan tek terus aku langsung mekom beras Ya main tak dari aku pas kok gonong besok mau lah. Iya. Menawa anu ARD urus itu Mbak Yun dhisik nih. Cepet sini pas akeh dek yo ngono kaget. Ngurus iku ya. Di surate itu. Ibu. Nah, Bola gol ki. Nang ketoke masuk neh. Masuk nang ki. Dah yo. Wes Selasa gerak jalan. Jalan sehat. kok tanggal abang ini. Bener ya iki kok. Pentasnya apa Mbak? Fontose jek anu Terakhir biasa biasa. ora pas kuwi pentas. Biasanya ki minggu terakhir Agustus biasa. Yo yo Pak sik adoh ras ketoke. Menawa tadi basa. Aku krungu soalé. Nek bal-balan. Benar wis kok lagi mau lagi ngurusi pentas ngono. Saiki ku mlebu Senin Selasa melok Jumat. Heeh. Terus Wis wis melok tuku. Ngene Mbak Nur itu dodol iki. Ini Mbak Nur. Heeh. Tiketnya 2.500. Sela sak piro sak. Kan nak tuku belajar. Ndak melok tuku ya melok. Aku nek ini yan melok gerak jalan. Jalan Jalan santai. santai. Nurul salah. Nek kowe melok aku yo melok. Tapi lah ya tapi aku melok, aku nek gak melok kan ora disuwekane. Merah lah nek piye nek gak anu melok iki apa dititipno wong ya iso. Tapi ki sungkan ya, Mak ya. Ora sing melok terus. Iya. Oh Mbak Intan kurangan masih Tanduk sisa dong. banyak di rumah ya. Terus tak kayak kabeh Mbak Dewi. Karo saiki ambil Oke. ini di sini ada, ambil. Pon kali ngobrol kok. Iki kan tak cewedekno tenanan lho. Sayure sayur asem. Yo Mbak Inces, jangan gak pengen lho. Bismillah. Cepet rodok cepet. Cepet enggak ya. Nek kecipenan mah kok enak, kecipenan gak enak. Paling iki nang temu soalnya itu. Jadi lagi mata kaya jangan. Aku yo gak tahu kok cetenan. Kendang ini. Apa nek jangan keluar nek Iya tenan rasa tawaki. Potong bungsuan mentang tak luru. Asam kidul kuwi nek iki kan ayam kan asam kene. Nek sing asam kidul.
Saya kan semidul. Semidul. Tapi kita enak asli Lek Sum, zaman dulu Lek Sum baru datang ke sini dari Juwana. Lek Sum pernah bikin kerupuk bawang toh. Lah, kemarin itu ada tamu dari Juwono. Juwono iku nggawa kerupuk persis sing digawe Lek Sum. iki lawol. Duh, Dek Dewi, kayak sing digawe Lek Sum zaman kae yo mending ngono. Yo Mbak. Kerupuk bawang. Cek, malah sampean kae duwe gribek cilik-cilik ngono ya Lek Sum yo gawe. Tahun 98 Lek Sum gawe kerupuk sampean piyen. Heeh. Kami mak iki sendiri tak konsumsi iki mah. Ya monggo. Monggo Mbah. Jangan mulai Mbah. Anu kok tahu ya. Ya nih. Terus 9 Mbak Yu. 99 nggih? 99 Januari kok ya. Iya lah wong Mbak Indah karo Mas Andri. SMP ae. Tahun 2007 ya. 99 wong lahir Andri ae Desember 99. Betul. Mbak Indah 98, Lek Sum 99. Iya bener. Desember Andri wis metu setahun ki pas. Bener. Iki aku SMP. Ya bener 99. Desember loro kae kowe jek SMP cah aku gawe kerupuk. Gawe kerupuk. Yo kerupuk mentah, Mbak. Ngono kae lek ora. Soale lulus SMP Enak dulure kuwi, Mbak. Dulure mantuku. Ayo. Kenal karo wis yo ngefan ambek Mas Dimas ngono kuwi. Nggih. Karo wis biasa anu mendelok dhek ngikuti terus ngono. Kuwi iki Andri tindari main blorone cepu ngono kuwi iki terus masuk takoke Mas Dimas. Terus kenal anu dekat rumahnya Mas Dimas. Lah itu istrinya tetanggaku malah masih saudara sing Andri iki. Masa jarut. Sinten, Mak? Sinten, Mak? Mas sinten? Jenenge Mas sinten? Yang Juwono. Enggak, anune mantuku, Mbak. Oh, tok kono. Depok, Wong Depok. Oh, Mas Dimas. Enten sing ngepen Mas Dimas orang Depok. Kandhane Mas Andri omahe bloro Nggih. cepu ngono. Itu Mbak Indah saudaranya Mas Andri. Mas, jenenge sapa aku tek lali ya, Mbak. Pokoknya main Depok. No main Depok. Salam kenal nggih. Langsung ditakokno Mas Dimas. mama mbok kok keri kok gitu. Mas Dimas gak kenal tapi nek istrine kuwi deket sama rumah saya, masih sak-RT. Malah masih saudara ngono sing Mas Andri. Betul. Langsung gumun nih, Mbak. Mosok sih ngono. Iya. Betul. Mbak Indah orang Kendilan, Pak Kangkom nggih. Orang Kendilan. Iya, bener. Ibunya Pak Kangkom itu adiknya Mbah Ngiso itu Mbak Indah. Gitu nggih. Dari gumun muni ngene. Halo sayangku. Ngene, Mbak, kapan-kapan mau lah main ke sana. Monggo. Monggo asal Tan. sendiri. Tan, nek tamu mbok masak napa, Tan? Iwak pitik. Pitik sapa, Tan? Ya jangan ya beli dong. Oh, pemirsa. Ngobrol. Pitike sapa? Entar pitik majan. Kok meroy mati wajan awas. Pokoknya andalane anggere nek tamu rene tak masakno pitike majan. Apa nyekel ning lapangan ku yo, Mbak? Wah, lapangan gue aja malah. Mbok nggone sapa engko hitungane guri. Apa? Ini jebakan. Lah. Ini saya gak roh darai tenan. Darai tenan. Aduh, mboten. 3 kilo ki belum ki. Iya, Mbak Blung iku.